Lujeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Nggih pripun kabare? Wah jan Pinaringan sehat pangestu panjenengan. nggih. Saya dangu kok rumah saku kok saya cantik, saya cantik. Wah. Lah nggih no jenenge wedok, gek isih enom sisan. Dasare enom wedok. Lah nggih. Terus ya suarane ya apik. Mboten muji wani ra nggih ngoten to. Panjenengan sehat Mak Cangi. Sehat ngestunipun. Dipun jagi kesehatanipun wong bladakan pinten-pinten dinten kok ya. Nggih, pangestunipun. Lah nggih, saged sowan wonten Jiwan. Nggih, Telap Kidul. Telap Iki Kidul. ora kleru 5 dukuh nggih menika nggih. Heh? 5 dukuh nggih wonten kan menika. Oh, ki sapa ta? Oh, niki. Oh, kalau Mbak Mimin ta? Kula ora disapa ning kula ora santai kok. Lah tak kira ki dhewe kok. Wes, apa padake tukang coker ya elek. Cantike kaya ngene kok. Nggih. Kuwi lujeng dalu Mbak Mimin. Wow. Wis bacut kagol. Heh? Bacut gelo punane. Kok gelo? Kok gelo piye? Nek mbakeke wis telat. Oh, wis Kok telat. jane diserapang sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis penak kok. Sugeng Hah? dalu Mbak Apri saja cantik, saja cantik, saja cantik. Wah. Wong ayu nganggo susuke oleh ngalem-ngalem. Weh. Nek ayu, wong Hah? wedok sejati niku, wong wedok sing ayu niku wong wedok sing gemati karo bojo, sayang keluarga, gelem nyambut gawe, bekti karo maratuwa karo wong tuwa. Nek godho dandan wong wedok ngetekke sertifikat model kok ngene iki nggo ngopo? Berarti nek kowe iki sayang bojo. Sang bojo. Bojomu ya wong. Tunggak jati, Mbak. Lah kowe iki kok senengane kok. Iki lenggah Pak Dewan barang lho, Bri aja Nggih, macem-macem. Pak lho. Her sing dalu. Mak, satu suara dari Dedek Mindola lho, Pak. Weh. Iya. Apa kuwi? Satu suara sing nyoblos benjang niku ora ya. Oh, iya. Wargane. Kowe nyoblos. Isa apa? Cop, anu ki lho pemilu ki lho. Pri, Piye? gandeng iki kowe neng wilayah Karanganom nggon wilayahmu, kowe Heeh. ra nampa bayaran. Heeh. Gandeng kene iki ya sedulurku kabeh. Heeh. Utah darahku kene, mbahku kene, aku ya ora nampa bayaran. Tenan. Oh. Nah, sesuk karo panitia mang titipke Mas Sumirin mawon. Kula ora nampa. Oh, lah Ora padha nampa. dene. Tak kira ki merwira. Aja Mas Sumirin dhewe ra tak tertib Yusuti wae. Yusuti iki malah tertib karo Mbak Yu kuwi malah tertib nek Yusuti iki. Mula kok Le, mampir ra le, wis gelungan kok le lho. Arep tak jak gelut Mbak Yu dhewe wis gelungan cat kok mampir ra le. Ya ngono. dadi lehmu dandan nganggo idem, nganggo gelungan ki ya ora kacek ya. Ora kacek. Wong kene wis ngerti nek jenengmu Sukimen kok ya. Ya paham to. Wis paham to. Tagal lombok. Nek sing bangku ngene Pri. Dhewe ndongake warga, mriki jiban umumipun. Iya. Wis sliramu ndongake iki acara asuran, Agustusan, Bersih bersih desa. desa. Yo, sliramu sik. Mugi-mugi warga Jiwan lan sak kiwa tengenipun, Nggih. umumipun Jiwan pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah, tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Sing gaweane sing digawean ning Tegal ya tegale panene sing akeh. Gaweane bedan ya kebak wong meteng. Gaweane wong tambal ban ya kebak wong ban gembos. Wis koyo Pak Endi. Ngembang-ngembang bos. Kowe ndongake mboke Mas Lukita ora? Apa? Kembange laris, Dik. Aku ora ndongake kok mati lho, kembange laris kok wong kirim donga ngono wae. Ngono to. Ora ndongake elek, ndongake kembangmu laris. Lah iso mulyake anak-anak. Iya. Terus anakmu sesuk tak peke. Siapa? Mas Lukita no. Wah, Oh, sapa? apa sih kurang kok piye? Nek kula jane mboten, pengen kula jembarke Serawung ki ora untuk wong jiwan Karanganom awake dhewe kabeh. Iya. Jembarke kono-kono. Lah nek kono ki paribacan yo mribek aku terus rak ya aku ora iso brontak. Weh. Alah. Sinten niku? Mas Lukita. Weh. Adik sapa-sapa anggere gelungan kok terus wah. Jan. Alasane ning Bank BRI jeblan mampir nang nggon aku ning bank 5 menit kok nang nggon aku 3 jam. Weh. Lah nek
kono priya dewasa kene wanita kulino dimangsa kayune ning ndi ra ya? Dimangsa. Nggih mboten Mbak Mimin. Nggih. Mumpung menika wonten wanci ingkang mirunggan. Injih. Mboten nek cara-carane jenengan wau maring dawuh menika mugi-mugi saged sejahtera. Menika kuncine wong omah-omah nggih iso langgeng menika gandeng para ibu-ibu menika ugi rawuh menika kuncine piye to? Kudu mbok andharake. Kuncine wong omah menika baku komunikasi. Komunikasi. Dados neng di papan wae Kyai Kakung nek lelungan ya ngabarono wong omah. Iya. Semoga wong omah nek ditinggal bojone kono-kono ya aja mung nangga terus. Wah, kok nangga nggenengi bojo, nggenengi maratuwa, nggenengi tangga akhire marake daledah. wah. Lho menika ora prayoga. Prabenan karo maratuwane gawe status. Maratuwa galake ra ono. Maratuwane ra maca ning tanggane 3 kecamatan kabeh maca marake daledah. Lho media sosial menika kudu hati-hati. Wong omah-omah menika sing marake cerah sakniki nek dhisik apa sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung nek rumiyin. Ning saiki sing wis panjang saka gurung ya itu jarimu kuwi tak atik. Drijimu kuwi lho tak atik menika marake. Di berita hoak lho Pak Hartanto, berita hoak. Kae elek, kae wong ngene diolah seolah menjadi nyata. Kuwi ra prayoga. Wah, iki berita sing tidak nyata. Nah, Mimin kae anake telu bapakne 18 upamane ngono upamane Nek kuwi ketoke nek kuwi fakta upama tenan ngono. Ora 18. Lah, bapakne tak lotre kok. Paribasan sing penting wong wedok apa sukses kaya ngopo imam keluarga teteplah wong lanang, mula wong wedok kudu tetep bekti karo wong lanang. Lho. Mula ana unek-unen swarga nunut neraka katut. Weh. Swarga nunut neraka katut ora kok nek sing kakung ning neraka sing wedok mlebu neraka mboten sing ateges nek imame bakoh pimpinane bakoh insyaallah makmume ya melu bakoh. Nek nek imame gampang godho ora ndirian miur makmume utawa bojone anak bojone ya melu miur. Pinter. Terus kowe apa mau ngono dadi imam apa makmum ya, Lek? Gumantung. Nek duduman BLT ya makmum. Dum-duman rokok imam. Oh lah. Lah kentem ngono. Nggih. Ngaturaken panglipur Mbak Nggih. Mas Canggih. Pakenipun dalu menika pinaringan kesehatan nggih para warga niki. Dan tur ngeten Mbak menika para warga masyarakat Njiwan menika umumipun menika piyayi ingkang remen kabudayan. Leres. Contonipun nggih gegulang dhateng kabudayan nguri-nguri budaya bersih desa berjalan. Nggih. Kerawitane ya berjalan, mayang wong ya berjalan, kethoprake ya berjalan. Mila tepuk tangan kagem para warga masyarakat Njiwan ingkang sampun nguri-uri kabudayan Jawa. Terus spesialipun Jiwan menika, spesialipun saged kasebat Indonesia Mini niku. Indonesia Mini. Kok saged? Lho menika berbagai macam agama rak wonten to wonten Jiwan. Oh nggih. Ning rukune niku patut dicontoh. Hebat. Wingi pas hari raya Nyepi, pas ono anu ogoh-ogoh kae. Kok kowe tak kira kowe. Ogoh-ogoh niku lho sing apa jenenge Sing patung buta. Lah niku sing ngamanke kanca-kanca Banser. Iya. Kok nek Idul Fitri sing ngewangi nata lapangan lan sak piturute kanca-kanca non muslim liyane. Iya. Lho, mereka dadi patut dicontoh Indonesia ya ngono kuwi ora padu golek kesalahan. Sing salah ndi? Sing salah sing ra ninggake agamane masing-masing. Betul. Sing salah sing ora gelem ninggake kewajibane. Ngaten, Mbak Ibu. Nggih. Nah, wala kata sangat menika. Nggih. Jiro padmo nemtu. Jreng. Ya. Gonjreng Mas Jalu pokoke dina iki. Enggak. Apa bintang tamune Mimin Apri? Gonjreng laris manis. Ya jengane nilamke kula kok. Wah kok iso ya. Nggih niki ya sewan-sewangan nggih niki enten saking pandemen waca. Nggih. Selamat malam semuanya. Ya kayak anu ya, Lek. Warga Njiwan dan sekitarnya semoga sukses selalu. Buat Mbak Apri, saya request gending atau lagu Sesi Deman dari penggemarmu dari Pasar Minggu Jakarta. Aku tok kok iki tulisane kok. Aku tok. Wis men kowe, PNDW. Tenan? Men. Kowe ra njaluk. Duit go apa? Ya mbok suntik kabeh, mbok menawa nek jaran kilap besok. Kok menungso gak kowe jaran maksudku piye? Ora iki Mbak Apri karo Mbak Mimi.
sesideman. Nggih. Menika aja nggo deposit lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bocangik kula nyuwun lagu pepiling. Nggih. Pepiling. Matur suwun. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Suwarno. Matur nuwun tindhipun 100.000. Pak Suwarno pepiling. Kayu nganti kawi soal. Kawi soalen. Ya pepiling ya. Wonten malih? Nggih, wonten ya. Sugeng dalu majalu kula nyuwun gending 1.001 kaliyan Bapak. Nggih. Matur nuwun mugi-mugi sedaya warga jiwan tansah pinaringan seger waras ayem-ayem tentrem. Amin. Nuwun saking kula Wawan Sudira Putra. Nggih, nambah salam hormat kagem Bapak Dewan Hartanto, Bapak Carik Mulyono, nggih, Bapak Suwardi dan istri. Wah, nggih. Matur nuwun. Wah, menika ugi maringi tindih 150.000 sah. Nggih. Menika dipun waca sik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Limbuk kula nyuwun lagu nemu. Nggih. Matur nuwun mugi-mugi sedaya tansah bagas waras. Saking kula Mister Cuek dan istri. Nah, juragane lumintu. Nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Maring tindih 100.000 sah. Tunduk laris. Nggih. Menika dipun anu nggih, sambi setunggal bapak setunggal nggih. Nggih. Menika saking Pak Suwarno ngersakaken inggih menika pepiling. Pepiling. Nggih. Pepiling. Sing kepareng bawa nyuwun swentene Mbak Apri. Ya. Siap. Duet. Kok kabeh dalang angger bawa Mbak Apri angger bawa Mbak Apri kabeh dalang kok apa suara kuwi bosok tenan kok, Pri? Ya ora. Engko gentenan nek Mbak Mimino ora kanggo. Rumangsaku kok aku gur bagian lengkap penderita. Ha iya. Mangga. Pak nggih sae Pak pancen kula Pak Hartanto. Mboten. Benjang kula ditanggap lho, Pak. Dadi tanggal ning taun ngajeng lho, Pak. Ha nggih. Mangga. Piye? Angger Apri suarane apik ngono kuwi wis mudeng. Piye? Mesti 103 dina. Hei, Angger barados suarane malah lanang kok. Lek aku barados sih dadi dene angger adus niku nek pas praira nocop lagi adus. ha? Nah iki 103 dina to kowe. Ketua suaramu Nek lanjut kok. Weh, Kok iso ya? Pengaruh adus kok ning swara ya. Nek aku kan asli anu adus 100 tetep ngene iki. weh. asli lanang. Aja pada ditinggal. Ayo, kok ndak darani aku terus. Oh. Rada mundur rada adoh kok men Ya. men iso ana bedane. Nek jejer kok ndarani aku ker nyuntuk kowe. Nggih. Rada maju sik. Nyuwun pangestu kalian Pak Hartanto. Pak nyun pangestu, Pak. Kula mboten nyun arta nyun pangestu mawon kok ditirak teko dhewe nggih to. Anak lanang nyun pangestu, Pak. Anak anak kudul. Ya sorry aku mau arep njupuk swaraku dhewe. Kowe arep menghancurkan karir. Ora le, loh lah. Lho piye? Ora. Iki nang wilayahmu kok. Pak Hartanto lho remen banget. Lah ya remen lah ya urung nyuwara gek napas kowe wis. Kandhani. Apa meneh warga jiwa? Diam. Oh, alah. Mula wong emosi, wong gampang nesu. Menika to Bu, wong sik sok gampang nesu, menika kekebalan tubuhnya menurun 70%. Amin. Mula aja gampang nesu. Kan aku ora nesu. Lagi kok nesu.
Sapa? Lah iki. Kowe nek ra entuk bintang tamu sing kok mes-mes aku to. Ambungen. Nek itu bintang tamu lanang sing kon kenyangke aku to nek itu bintang tamu larang. Anu tangan lenang loro ra jamaah. Men. Ambungen lek, ambungen. Gah. Jaluk tenan. Jaluk ora. Ya Allah, Mas. Ya Allah. Mas, dalange Jambi. Pakaiane Jambi. Ya Allah, Pak. Ardawi kok yo ora. Hilani. Karo dalange Jambi kan harapan luar Jawa, duit gede. Palike Mas Jalu ki mbok konoke. Kok Dalang Jambi harapan luar Jawa aja gede. ngapunten lho Pak Gareng Jambi. Lho alah malah entuk brengos ora. Sehat-sehat nggih Mas, sehat. Sanes wegah saged sowan tindak Jambi nggih. Ya ora kok ya pisan ae. Sing rebah pengen iki. Kepengen. Kok ketoke aku murahan banget to primo aku. Ayo ayo. Iya. Hai ngono ya. Niku. Kok kalau menjinge muntir Men. Sahatate Kang Hongko. Kang angka siji Tujune kok ra wedok. Mama wedok nek aja dindeki sopir truk kae. Apa ya gelem? Mendem sik no. pirang-pirang dino kok melu ya, Pri? Lah ngapa? Apa kolesterol ya? Lah ngapa? Apa kabotan kalung ya? Wah. Sombong Lah kula presake niku kok ora ngomong-ngomong mboten napa-napa normal. Tensine normal ora kolesterol. Lah ngopo aku? Bareng tak tekokke dolane kabotan kalung nek gegedeni ya ora apik. Wah. Tur barlian bar kok kene aliyane gaden. Bar kok kira alian. Kang angka loro salat dene kang telu. Wah, Mbak Apri. Elep. Terus sekedar melih mriki menika pesta hiburan. Wonten sasi September, gitu. Nggih. Tur nggih jenengan mboten tinggalke to, sekedar melih wonten Jiwan Kulon menika ingkang mbabar kelir rayi kula Karangkembang Ki Gatot Purwopandaya. Oh Mas Gatot. Kali jenengan. Lah, tanggal 22 September menika ingkang ngasta menika Pak Singgih ingkang ngasta gok wonten dalemipun. Ya nggih. Jenengan nggih pun dipun kanthi to, Mbak? Ampun. Pak Nggih. Singgih. Ning ngegong. Piye to Mas sesuk aku melu iki lakune piye ngono ki lho. Aku ra mudeng lho, aku ra mudeng lho. Mas te lakune iki kok wayangane piye kok pripun kudu piye ngoten lho jenengan kula omong tinemong. Ayo beres. Aku pas bagian melu Mas Jalu ngene apa Mas Boim ngono e. Nek pas sampean kok karo Apri ngono piye? Ha iya, wah jan. Monggo, wah wis latihan kok, Mbak. Kak Desi nggih. Nggih, pirang-pirang yo nang nggon aku jer. Jer hanging-hanging. Monggo. Ramadan indakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji. Suara lenang, rasa sok cantik. Weh, apa iso? Suara lanang. Wong wedok kan cara lanang ta, Lek? Tak kepruk dhewe lho. Yo. Rukun Islam. Iki marake aku badar to wujudmu dadian. Ora apa-apa. Rukun Islam sampurna. Nggih. Monggo lagu pepiling.
monggo Pak Lik Sumarno. Oh. Dalu menika ringgitan mapan wonten dalemipun Bapak Sugiono menika Pak RT Sengawan Likur. Nggih, sembah nuwun Pak Sugiono. Iki ing sedya jane ndhawuhi dhewe jaman arep mantu dhisik ning keterak pandemi. Oh. Ning wis panjer. Ketoke nggih nek kula nek tekan kalih piyai mriki ya nek ajeng panjer nek nembung panjer ya pekewo rai kowe tak beset dhewe nek njaluk panjer. Pun lunas. Weh. Iya. Ning rong lakon. Dereng lakon. Ning kan kula mboten batalke kahanan. Dadi hak milik kula punan. Wah. Sorry ya ora tak critake kowe ya, Bre. Ayo. Ora apa-apa. Nggih, menika maca nawala melih saderengipun menika wonten Mas Ribut. Iya. Oh, Mas
ribut wis dan Nggih. entekke panggung. Ngatur Ibu Cangik nyuwun lelagon Podang Kuning Sesideman. Nggih. Saking Ibu Sumarti, toko bangunan Sariwarna Telompak. Nggih. Terus diaturke. Maringi tindih 150.000 sah. Sah. Alhamdulillah. Matur nuwun sisake. Aum Swastiastu. Sugeng dalu Mbak Limbuk kula nyuwun lagu Sriuning dibawani dan dindangduke. Ya. Lagu menika kula aturke kagem sedaya keluarga besar Bapak Sugiono Sumarambah sedaya warga Jiwan. Matur nuwun saking kula Wulan Anggraini di Pusdik Brimob. Wah, Watu Kosek Pasuruan. Jawa Timur. Om santi om nggih. Matur nuwun tindipun 100.000. Matur nuwun. Kelompoke sesuk nggo jajan soto. Foto neh. Soto. Foto. Oh, gur sego dikome kok do seneng. Nggih, Om Swastiastu. Sugeng dalu kidalang kula nyuwun gending Hanomalobo. Ayo dadano Mas. Kalian leren mendem. Matur nuwun mugi sedaya warga RW 8 sampai 10 tansah ayem-ayem tentrem. Saking kula Jarot Sudira Putra. Om santi. Mas Jarot iki Mas Wawan. Oh. Mas Jarot iki kancaku sekolah seangkatan. Wow. Sampeyan kowe cek lenang dhisik. Kono trek akeh banget kok lah. Lah nek sampeyan nek sekolah iki ya nggo kathok apa? Zaman semonten SMP niku kan sing ngangge kathok cendak to. Oh. Ning kula kan ngangge mini set aku temen. Nek saiki SMP kan sing nganggo celana panjang, dhisik Jadi SMP Mas Jarot iki kanca sekolah. Kanca sekolah sampe Saiki sekarang. treke akeh banget. Trek akeh banget. Kayak Mas Jarot treke akeh, gak kowe kulino disampirke jero bak trek. Ya untuk Mas Jarot ayo Itu pas Mas Jarot. Nika maringi tindih 100.000 sah matur nuwun. Oke. Nggih sisake nggih, Mbak. Sisan. Nggih, Om Swastiastu. Sugeng dalu Mas Dalang kula nyuwun gending bojoku kuli bakku. Bojoku kuli bangunan. Ya. Lawan perawan Kalimantan. Nuwun saking kula Pak Lasiman juragane kayu. Nggih, Om santi. Nggih. Matur nuwun Pak Dilasiman maringi 150 sah. Wah, Nah, terus meleh. wonten melih. Nek iki nyenengke. Nggih. Om Swastiastu kantor kidalang yang sedang pentas badhe nyuwun lagu Mamer Bojo kalian Lewung. Lagu menika kula tujukaken dhateng sedaya warga Jiwan lan kagem ponakan kula Wulan wonten ing Pusdiklat Watu Kosek. Matur nuwun saking kula Ragil Sudira Putra. Matur nuwun maringi tindih 100 ya. Satrah. Nggih. Masih. Sampun. Menika Mas Ribut nggih. Oh nggih. Monggo. Mas Ribut diaturi munggah diri apa serampatke. Ayo. Iya, sak. Ayo. Ora coba Mas Ribut iki jogete serampat karo mumbungi apik endi ya. Iya. Wau dalu Mas Dewi anu nggih. Oh, mau dalu enten bintang tamu semu. Oh nggih. Semumpel. Ayo. Yo Mas Ribut, yo serampatke to ya. Yo, oke, yo. Sesuk meguru karo Pak Deparno. Contohnya. Tan salima, ini kekayang
wilujeng dalu Mas Harimau. Wilujeng dalu bose. Ya, Alhamdulillah. pripun kabare? Sehat. Sehat ta? Nggih. Normal? Normal. Bos. Nggih waras. Oh, waras. Nggih. Nek gur sehat tok wong edan kok nggih sehat ning ra waras. Wah. Lah pripiye Mbak Wimi iki? Mbak Wimi iki tak waras ora iki? Kula niku nek nyondro wujude ngeten iki malah bingung dhewe lho. Aku kok Diwujud-wujudke. aku kok wedi to. Aja cedak-cedak aku kowe Lah ngapa to? Kowe iki bangsane apa? Kok cerak-cerak kene iki? Wediar ora. Mbak nyun sewu, sesuk golek sing rada patut didak lunga ngoten lho, Man. Nek kan yo. Apa iki request lagu mawon oman-obong terus teko iki terus ki dadi anu mau ya. Hei, lah mudah nyepelekke. Lah piye? Tak omong ngene. Ya uang to. Uang iki. Oh, bisa tata jalma. Aku jane wis awang-awangen ngono. Saestu bos e. Kok iso? Dugi mriki wis kaya wegah-wegah mbut gawe. Nyambut gawe kok wegah. Tenang, tekan parkiran wis delalah ketemu cah cilik to, Bos. Heeh. Nembe parkir. Ora dijegoki. Lah, Ditakoki cah cilik. piye? Wayangane kene le, kula kan ngoten. Hah? Oh, nggih mriku Mas. Sampean bintang tamu. Nggih, aku lek nggih ngoten tak bacani. Ya. Aku merongos lho. Arta antemi cah cilik. Lah kowe cek mending nek cah cilik ngono kuwi lha lek men lagi medhoko mobil ki cah cilik teko. Ning ra apa-apa, nek aku iki kan sabar. Sesuk Sabar. meleh aja manggung ngene ya, Mas. Lah piye? Ora ndarani bintang tamu, dari kucing bang telon lho kok lho ra. Lek kucing bang telon lah musio-sio. Kuwi jane iki gingsul apa to kuwi? Gingsul niku ki. Oh, gingsul. Nek gingsule kakean dadi gingsule kabeh. Lina kok aku naikke. Iki arep ngene iki gingsul kok didake sak daran sing go nyengkek letong kae iki. Nek ngomong Nyepelekke iki Nah, jero iki. nyepelekke. Patake garok iki. Iki bintang tamu kancaku. Akar ketokke kekedalke ora tekan. Rupamu ayu sik peceren ku koyo sing go nyengkek letong kae. Iki ki untu kok padake cengkek iki ya ngono. Ning ya untu kok ya kebangetan. Lah apa? Iki dua untuk ya bangetan. Apa? Nek masjid ngisi-sini kancane. Lah Kok iso? Payah sujud arep ngadeg mang sajadahe katut ki apa ora? Kok nek sajadah rada lumrah. Lah piye? Lah aku langsung apa ku jenenge? Tegel. Tegele iki katut kok dadian. Wah, aja do nyepelekke wong rongos. Lah kok Lah, Mas? piye? Lho, amit sewu lho. Apa? Wong rongos kuwi paedahe akeh. Apa? Tur wong rongos kuwi jan luar biasa. Kok Kowe iso? Aja paribasan rasane nyekel kok piye to? paribasan kewan ya. Wedhus. Kowe ngerti wedhus PE kali gesing. PE. Kae semakin merongos semakin larang. Lah kira wedhus. Lah kok ki wedhus apa menungsa? Bayangno nek aku dadi wedhus ora jur ning jilian. Maksudnya gue lanangan ngono, sorry aku. Rasiun. Wong rongos warga kene pomo golek mantu belah wong sing kaya aku. Lah ngapa? Loh, bateni no. Badane ini nggono apa? Mayoritas warga kene rak petani. Petani. Wayah tandur rasane nyewa garu rasane nyewa luku. Terus? Anake mantu kur Ora gelumpal kok. Nek kowe umpama bebojan ro ribet ngono patut tak, Lek? Hei, sapa mau? Amin malah. Iki duda. Heeh. Duda pirang tahun, Le? Alhamdulillah telu. 3 tahun. Ning kuat to sampean? Kuat. Maksudnya ora tuku-tuku. Rak sorry no. Rane critane. Apa ae dadi duda kok wedhuse jur meteng ae ya. Kowe cah tertib kok. Sing penting anu ngati-ati golek bojo aja mung waton ayu. Betul. Soale wong ayu nek agem dijak bat-batan, ora dijak rekosong sing rugi kowe dhewe. Dhewe iki seniman, duwite ora bendina etuk, ora ajeg. Nek ra iso manajemen keuangan. Iya. Ngono kuwi. Tur pamaku ndek bojo ayu mah rekoso. Lah ngopo? Gun nepaki kanca-kancaku. Lah ya apik kancamu nek karo kowe kok ya. Jadi iki anu dudane anu kelek ngatemi soko. Hei. Dudone ngatemi syukur. Pengedan. Dongake warga. Nggih, nderek memuji nderek donga kagem sedaya warga Jiwan. Jiwan. Dalu punika Kidul. telap kidul. Nggih. Mugi-mugi sabibaripun pawean dalu punika sedaya warga tansah manggih rayu wilujeng. Amin. Tinebena godha lan rencana. Amin. Pinaringan gangsal lancar anipun pati rezeki kang berkah lan barokah. Amin. Ora sampean tupone tengah, Mbak Apri yang pinggire. Wah, jan. Pripun? Wah, yang dicondro kaya pancuran kapit sendang. Saking apike kok.
telu iki grojokan kabeh kok sendiang. Lah wong telu niki talang kabeh. Oke, anu to, grojokan to. Grojokan kabeh. Grojokan pancuran kapit nek sendang iki kapiken. Heeh. Kapit peceren ngono. Aku belik kok. Alah, Belik. Belik kan cilik. Nek anu sendang kan gegeden kan tapi saya perawan belik. Perawan apa men. Ngatur ke Panglipur, Mas. Nggih. Panglipur. Nggih. Aku ora cerak-cerak, aku wedi kok. Jareku ndak kecengkek ngono. Ayo. Menika wonten ingkang ngersakaken podang kuning utawi sesideman kalian Sri Uning dipun bawani. Oh, podang kuning kermenane Mbak Nina niku. Wah, niki Monggo. Mbak Nina, remen sanget Mbak Nina. Nggih. Gandeng menika bintang tamunipun Mas Ribut ya, tur kondang suarane iki hebat. Nggih to Mbak Apri? Irangan. Ayo. Manut, aku apa iso. Nggih. Oh, derek ya. Menika Sri Uning nggih. Ning. Oke. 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 Nggih. 850 nek ra oke. Wah. 850. Nek kula iki jane arep ngarani nggih pekewo. Heeh. Mas Wawan dek wingi telepon. Heeh. Mas sampean benjing tindak teng jiwan wayangan Mas Jalu. Wah. Amit sewu danane jenengan pinten? Weh. Kula ra ya pekewo to, Bos. Pekewo ra Karo oke iki ya. nah pun sak pawe mawon nek kula teng luar desa biasane nggih 850 aku. Weh. Tapi padha ngarani. Ora 850 iki 16 don tak juk pisan kok. 16 senggon. Ning mboten Mas. Nggih. Niki mau kula pikantuk bocoran saking Mas Wawan. Cek. Coba nggih aku lho Mas. Menawi Mas Ribut niku 15 yuta mboten kersa mboten nggih. Pun cukup. Dadi bengi iki 15 yuta. Ning. Boleh ra gondas kowe. Ora sudah. Bose marai tratapan cukup dari Mangga Sri Uning Mas. Iya. bismillah sanjay. Nggih. Ya wis lho wong ora jos didunke padake. Sinebut pahlawan putri. Wah. Biat. Besok ini itu hasil saka bintang tamu. Piye? Ngono kuwi mbok diklumpukke untune dipangur-pangur apa piye ngono. Ben rada patutnya lho. Nyuwara kok sampe iki jan anu tenan kok le coba sawangan kok Kok sampe. ono kembar kejak foto bareng rada janah ngono lho. Ngono kok malah gila to kan foto. Nek ora mbok kaya Mbak Apri biyen diganceng nganggo apa? Kawan. Kawan. Wah, Lah ngapa? kapok lho. Lho, Tak kok- tak bendrat pisan mah lambene jomble. Bendrat kaya Sri Uning Mustika Tuban. Masalah yo ling kuliah ben ra lulus aku. wah. Elek-elek ngeten nggih isi, Mas. Karo Isi lendut. Isi Solo. ya gandeng anu sampeyan ya aja dhewe Mas. Nah. Duet karo sang guru. Sang guru. Nah Iya. niki Sang Dwijo. Nah. Karo dicekel kene Mas. Ceritane aku Sri Uno panjenengan an Wiratmoyo. Ah, ya 3 tahun. Hati-hati ya jangan gocek persnel lho. Oh ceritane kowe iki kok resne. Soalnya Sri Uning wedok. Ra resiko. Ayo Sri Kunting. Anti meteng. Wah. Putra Kanjeng Sira. Lahan Kembit dikembit. lahan. Piye rasane Mas Ribut? Wah, nggih luar biasa bos, mbane ngakep debok. Anake lho hati-hati. Hati-hati. Awas. Anakmu ning jero wetenge bojomu kuwi lho. Oh, insyaallah. Ki lho Mas mlaku rek. Lho mlaku lho lah pindah ning kene bro sikile metu. Kayak gundulmu. Kok sikile kok wis wulunan. Babelo. Nek malam pertama orang berbagi tanggane ya. Lah pripun? Untuk gapruk. Apri ku usahane lho ora ngono terus. Ora
Aku iya iya iya. Wis tak akal lho, Bri. Iya iya sing gede pangarupamu to Le. Pangapura. Iya kuwi sing tak maksud. Kang Mas Wiratmoyo. Nah, Piye diajeng? Panjenengan mangertos. Menawi panjenengan kalian kula menika sedulur Yayah Rino ingkang boten saged sesambetan tresna Kang Mas. Iya diajeng. Pokoknya apale gur iya diajeng. Aku karo iki Kakang Adi. Oh, Kakang Adi. Ning kowe jatuh cinta karo aku. Ono Kang Adi kok jatuh cinta kan ya ra itu. Ra itu. Terus sebenarnya aku kudu adik kandungmu. Oh, ngono. Terus kowe prasetyo, ngono kowe prasetyo. Ya ora ono anu sida omah karo kowe, muga-muga sepasar bubar kowe ngono. Kan kowe dijodhokku Retno. Kiwose ngene diwosi ngono mudeng. Oh wis. Aku nek ora sida karo kowe matiku ku nerocok gaman. Deng ya wis, terus iku mati aku. Yo lek pateni wae apa jayane. Critane lakone sing romantis. ya, tangane. Astagfirullahaladzim. Bela Wirat Maya. Alah, selamat rumuki di jagongan. Wah, kene iki tak paseh-pasehke mah. Kang Mas Wiratmoyo. Piye diajeng? Mbok pilih wonten ngalam donya menika mboten wonten manungsa ingkang mongkok penggalipun kejawi namung kula. Amargi saged cecaketan sesaningan kalian panjenengan ingkang benjang badhe nglintir ke Prabon wonten ing Bojonegoro Kang Mas. Iya diajeng. Ah, penerno diajeng. Nah, Kang iki kok sikilmu ngithik-ithik. Kang Mas. Kuwi disikil lato-lato. Gosok lho. Kang Mas. Piye diajeng? Besok ndek sapa saiki ndek sapa? Kula selak gatel. Oh, diajeng. Aja dikosot-kosot aku ora rangkepan. Tan burung sriuning. Ayo persiapan mati. Lagi gugur ki. Gugur. Kang Mas Wiratmoyo. Oh, piye diajeng? Menawi sriuning boten Malah lek mati mikir diajeng. menawi sriuning boten kelampahan caketan kanan panjenengan. Sineksana jagat saesinipun Kang Mas. Muga-muga matiku kinata. Wis, mah engkol jan. Dikandani Piye? malah cementel to, nek dikandani so ijo to. Wis. Mula ya mula. Nek gaprukan ki hati-hati mah. Gagar otak lho kuwi malah. Ora mungkin. Wong wis ra ndek utang. Ora dirangkul Mbak Mimin kok merem-merem ki ngopo? Alah bos ora mereme pripun? Lah piye? Omak petok. Ya ger critane aktinge ngono kuwi mau. Jenenge Tresna Sejati. Tresna Sejati. Itu bela negara mula sriuning ki diarani Mustika Tuban mergo maju perang. Lho. Ya langgame. Dadi mustikane Tuban. Mbak Nina, monggo. Monggo Bu Nina. Ya, sinden weton babuan yo. Endi? Sinden Babu. babu. Bu Nina. Sing wedok ki kene sing lenang kono. Wedya. Lengeterke anu ketakne ngupit kaya aku lho, Pri. Aku kur dikirek unir kok. Apane? Irunge. Ya, sriuning. Ya, monggo. Sriuning mesti kutuban lampuh tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmoyo Kang Gus Prasetyo Anandang Branti Sri
ngeblaske seragenke podang kuning, Cok. Ya. Makasih Mbak Nina. Truning dimedre kalian podang kuning. Lah wis iki rong lagu. Tur dalu menika Mbak, menika ugi pinenggan bapak-bapak Mustika Muspida nggih. Kecamatan Karanglongko nggih. Mustika, Bapak-bapak Kapolsek dan Ramil. Matur nuwun. Lan ugi matur nuwun dumateng para kadang-kadang Karang Taruna ya. Mapan wonten ing mriki nggih. Lan ora lali nduk apa ugi ngaturke panuwun lawan panjenengane Bapak Slamet ingkang daleme minangka transit para kadang-kadang Puspita Laras iya. Nggih. Menika wah iki langgam sisake. Sisake menika. Niki wau panjenengan apa Mbak mriku Mbak? Sesi Deman. Sesi Deman nggih. Nggih. Nah, niki ugi wonten Sesi Deman saking toko bangunan Sariwarna Telompak. Ya. Monggo sisake ya. Sinten menika sindenipun? Mbak Mulat. Mbak Mulat. Monggo Mbak Mulat saking Kabupaten Semarang. Nggih. Nah, kakane ora Nggih, saka Pasar Minggu Jakarta mau Sesi Deman. Nah. Nggih. Sini Bu Mulat. Dalu menika ugi dipun live streaming Mbak saking Sanggara Cemara. Sanggara Cemara. Kalian Haji Sun. Oh, kalian Haji Sun. Nggih, ngatur nuwun. Nah, jan. Nggih, pamungsutan. Nggih, pun bawani Mbak. Mbak Mulat, sing wedok sebelah
kene, sing lenang sebelah kono. Sak larangmu beri wong dene wong gerwong. Aku ora seneng aku sih kok. Ya iya, Jan. Maka lalu handara Mbak Apri. Dalam Mbak Mimin karo Mas Ribut iki bareng jejer kok kaya wayang iki ya. Salah yo jebles. Ya susune iso mutah-mutah kaya ngono ya. Ngan kula tak rapet kok. Lah biyen kaya gaweanmu ngene iki ta. Rumiyin iki kan ra mangangah ngoten niku ra. Kok iso Aku nggo cakile kok ya iso pas iki. Loh, persis Mas Ribut iki. Halo, Bro. Halo. Sesama lho, sesama. Sesama iki kudu rukun. Sing wedok ya mirip ya. Aku ya nganggo ya mirip. Aku ora nguruk ngono ki banget iki. Kowe nganggo ora ngono kuwi bocah rewel. Malah bocahku jalan-jalan. Malah ngejak piknik. Aduh. Ya, mangga. Menung ya ini ayu dadake ipel-ipel ayo to tak syukuri Iya no. ayo cilik ki ora apa-apa Ora apa-apa. mbane jenengan jane yo gedhe nek kok rupane muntir Situ. Ndase ditutupi kresek Indomaret. Paman di bojo kuwi rekoso. tak ora kasa Ah dijak dolan paman ngrangkul rekoso. Rah. ya ora apa-apa malah seneng to nggih. Saking dalem jam pinten Mbak Mulat kalau mau? mau jam 7. kok gak usah jam itu Oh, sak jam dugi nggih. Mbak Mimin, menika ugi matur nuwun menika ugi tinenggan menika anak kula. Menika genduk Wahyu Handayani. Menika anak kula sampir. anak sampe Nggih. Bar iki ndene nduk nyelak bapak nduk. Nggih. jadi nalika Mas Jalu mayang genduk Wahyu ki pas lahir Anak sampe. ya anak sampe Saiki harus sepira kok bar iki rene. pendak-pendak tenjiwan mesti genduknya diaturi minggah saling karo bapak Wis rasa isin. Iya. Ora apa-apa. Neng kene anak wedok, neng omah anakku wedok-wedok. tidak kabeh Oh, alah lah ya wis. Oh, sesuk meguru karo lu kita. Nggih, arane budidaya. kene Ya, iki lho. Anu kene dolanan Bernard Bir sik kene. ya salam Salim sing karo pake, salim sing karo pake. saling karo bapak Sehat ya, Nduk. Sehat. Bahagia. Nah, koyo Nggih. Nyah iki sithik pokoke nggo sangu. mangke. Sing pinter le sekolah. Nggih. Ya. Ya, Sip. pinter ya, Le. Nduk. Aduh. Nduk. Aku ki mata yuyu. kula Mas Jalu ki angger-angger panggih putra sapire kok mesti terus brebes mili Menika wah jan. Sing penting pinter le sekolah. saling kali Mbah Buyo Ya Allah. Nggih. iki Mbah Putri Mbah Buyo Mangga, Mbak. Ya. Oke. Lalu. Saking kang saking oh wong
Wah, menika pepunden saking Bampir Pak De Parno ugi berkahi. Matur nuwun. Matur nuwun Pak De. Menika nderek ungon live streaming saking Mas Seto Sidomulya menika lenggahipun wonten Jakarta. Mantau saking Jakarta, siap. Dan nggih, matur nuwun. Mas Panji Widaya para desan ugi nderek mirsani, siap. Monggo. Suara kurang pramana ning wasis Mbak Mulan. dalem Jejer Mas Ribut rasane pripun, Mbak? Santai rasa grogi santai. pun biasa mawon. Mboten grogi lah biasa. Ora ono efek samping ya, Mbak? Gak efek. Gak efek blas. Lah kula nyawang piyantune sajake kepriwe. Angger nyawang kenging niku kok sajake apa? Celanane iki muntir. Muntir tak rai. Lah celanamu yen kok mburi iki lho jan jengkerut ngono iki. Kandhane pancen tak setel ngene. Apa setel? Ayo. Ngomrong manang bendera sang solistya pijer ngincangake alih Ya, oke, yo. terus tresno jogete Mbak Mulat malah kecekit ya. Alah, Mula energi kok, Mbak. Energi Lah itu Mary kancan. Diperlajengaken menapa tragenanipun? Menika pun lajengaken gubuk asmara. Hotel. Oke yo. Urip ana kota
Sing. Goyang Mbak Mulan. La la la. Ya goyangannya Mbak Mulan sing kagem ngene lho, Le. Mbak, arep coba Mbak Mimi ini balen ono. Sing anu dicontoni sing Mbak Mulan. Contoni Mbak Mulan sik yo, Mas. Ngene iki lho Mbak Mulan. Sing. Ya Mbak Mulan sik goyang sik ya. Ala iya ya boneka. Ya, iki cesek kabarke aku. Ora iso yo. Ha iki yo. Iki no. Iki reok Mbak jenenge. Nek balu iso ngene-ngene lho, Mbak. Luwes tenan. Kaya wong ngitung anu wong nagih tak. Ayo telepon. Kaya wong emah. Totalitas. Totali. Yo, monggo. Ya goyang lagi Mbak Mulan. Mbak Ruby pengen goyang atas Mbak Mulan. Oh, ora apa-apa. Ayo. Ye, wis pintu lah cocok lah. Ayo, Mbak Ruby ini 50.000. Ayo Rub. Ayo Mbak Ruby lho 50.000 lho. Ayo. Padane. Aku bayangke bojone Mbak Mulan tempo ora ndak telung dina pijet ya. Iya. Nggih Mbak Apri, Nggih. menika saking Pak Hartanto wau ngersakaken satu rasa cinta. Oke. Iku Mbak Nina Nah, seneng banget lagu banget. niku. One feeling love. Ayo Mas Ribut apa? Apa Mbak Nina karo Mas Ribut cocok? Mas Geri ora apa. Geri apa? Geri gua, Bos. Geri gua. Lho, kowe nek go goleke mbok go anakmu sah. Sapa kamu Sahlah. Sahlah. Hah? Lho kok ngene-ngene iki. Wah, Dadi go peranaan apik, go babonan apik ngene iki. Dedeke. Nah. Piye? Mbak Nina iki piye umpama anu Mas Ribut iki piye? Nggih. Aku nek dadi ibuke Sahwat tapi ora. Oh, masuk. Sapa anakmu sih? Sahwat. Syahwat lho. Hei, sahlah, sahwat. Ini jenenge ya reko-reko. Sahlah kok sahwat. Iya. Jangan masuk. Nggih. Kowe mau ket mau kok diece karo Mbak Apri ya ta kowe. Nah, liburan Mbak, liburan. Nggih sayangku kok ya. Ambungen Mbak Nina. Ora omong ngono kok. Ambungen Mbak. Pri. Kowe ra wedi karo iki ta, Pri? Nah. Lewat iki nyapa? Lho iki enek tatone, Pri. Nih, Endi lho? Kuwi kagasen. Ora. Kok kene iki. Kene cecak Kene tato. enek tato bedhug lho, Pri. Mosok to. ini tak gambari beduk. Biyen bojoku takok, "Tutuke ngendi Mas?" Ngisore ya. Pengen roh ra. Asyuk. Duwe. Pamitan saking Pak Hartanto. Pak Hartanto. Satu rasa. Apal ra? Insyaallah. Nah. Ya. Yuk, Mas Sokip. Yo. One feeling love. Monggo untuk para kadang-kadang muda-mudi. Ya.
hatiku karena diriku setia bersamaku. Sampun. Matur nuwun, terima kasih Mas Aribaud. Ora jenenge asli sampeyan iki sapa to? Jeribat-ribet iki. Nggih, emang asli ribut. Emang asli ribut. Oh, ribut nggon KTP? Ribut. Weh, Saestu ribut. Ayo, biyen iki pas lahir apa barengi angin ribut ya mboten. Asma Kinarya Joko. Weh, piye? Singkatan saking huruf RIBUT. RIBUT. R Rupane ala ora apa-apa mergo kuwi takdir saka sing kuwasa. Weh, lho Mbak Mimin. I intine iso piguna kanggo nusolan bangsa lan utama kagem agama. B buta rupane Janakatine. Weh. U untune dawa dalan rezekine. Weh. R Wah kok R melih terakhir ya T. Oh T. T teko nyambut gawene teko ngibadahe mergo kunci bagya donya lan akhirate. Wah. Buat. Sampeyan ya salat. Nggih no Bos. Kula iki risik nek salat jamaah niku kula mesti nang ngarepe imam. Wah. Ora enek kok nang ngarepe imam iki ora enek. Kok sampean ki maido to? Lho, ya Mak Mimin ya maido jenenge wong ngarep dhewe wong salat iki mesti imam. Nggone kula jenenge slamet. Kudu imam. Piye to? Nek ngarep dhewe iku jenenge imam. Ngene kula slamet. Kok slamet? Lah nggih, sing teng ngarep dhewe ijan niku to. Heeh. Ngene kula slamet. Lah imame? Imam ki teng mburi kula, imam anake Gopur niku. Oh, imam ki jeneng wong ngono to. Oh, alah tak kira. Nggih, mbok menawi tasih wonten pamendhetan. Menika wonten Perawan Kalimantan. Nah, saking Pak Delasiman. Ya. Jagane kayu. Siap. Ngapa pamer bojo? Derek. Monggo Mbak Mulat. Ya, Mbak Mimin gen istirahat, Cik. Iya. Lagunya apa sih, Mbak? Perawan Kalimantan? Nggih, Derek. Perawan Kalimantan. Ya. Kali Mas ribut. Mas ribut. Ya, bilah meneh. Ribut. Anake ya kuri iki kok santai. Anaknya ya periki. Rowong rambutnya kok tayang. Rapopo tayang. Tayang to. Sesuk tabak karo bos e. Sampane piye to, Bos? Napa? Piye? Nek sampur gedawang ngono kok. Sampur. Kak ya. Ya, maka. Monggo Mas.
Seki, Bu. Kalimantan yuk. Seki, Bu. Tur nuwun Kalimantan ya. Kalimantan. Nduk, apa? Bengi iki lakone lain daripada yang lain. Ayo. Pancen sowan mrene iki kudu sugih lakon. Pancen para nyata ya. Awan mau sing babar kelir sedulurku tuwa. Sapa? Ki Dwi Wahyudi Boim. Iya, wah. Bapak-bapak panitia awan ya ngesake lakon. Apa? Lakone Slagane Ngrina kudu ping wengi. Iya. Wah iya, wah. Bareng dijaluki lakon ngono, wah dalangi terus pucet. Ayo, tujune nek aku. Terus tak sejarahke lakon iki ngene. Iya. Mula nek ning wayangan ngawan ki nonton. Ya. Iya. Menika kala siang wau Slagane Ngrina kudu ping wengi menika versi kang asli. Iya. Kuwi sing ngoleh ya bothek-bothekanku mbiyen, Nduk. Iya. Mula ya tetep alhamdulillah. Muga-muga ya kakangku ketrima. Wah, lek ku nyatetke naskahe. Wah. Iya. Lah bengi iki disune ya jane iki Banjaran Dasamuka. Iya. Ora apa-apa. Ya. Monggo Mbak Apri, Mbak Mimin, yuk pamer bojo, yuk cepat masuk yuk. Rusak. Tekan. Wonten lagu pamer bojo anu manobong leren mendem 1001 bapak nemu monggo. Apa Lek? Teater apa? Nemu? Pamer Nemu bojo. siap? Iya. Nemu nggih? Anu, apa Lek 1001 ae? Oh, Iya, 1001. iya. Ya. Lah nemu wis pesen Nina kok ternyane. Mbak Nina, nemu aja dinanyekke ku aku ngoten. Oh, menika saking Mas Wawan 1001. Oh, Mas Wawan. Ya, diaturke ya. Mas. Biasanya cecetan mbak aku tengah agak mulih tajeng lah, nek agak mulih ki opar ngancani kok piye. Kok senengane Ning dalem karo sapa? Ning dalem karo sapa? Wis tau mora nang aku ya Mas jenengan ya malahan. Gek perlune mung 5 menit le jangan 5 jam lho rak ya. Iya aku ya. Senengane kok gawe petenah lho kowe. Ayo sowan ning dalem itu pindho awake dhewe wayangan ning Oh, nggih. Manci rumiyin. Yuk. Nggih. 1001 Mas. Anduk gundul. Aduh, Rama, ibu ngapura anakku.
Oke, 1001 wis diaturake ya. Mbak Mimin, menika kula nyuwun pangestu benjang jemuah menika bidal dhateng Kalimantan acara